Prabu Sumaraja bobo kadang juta kaget ras malam dereng diwajine para buta dikumpulake wonten menapa Paman Prabu Sumaraja kok kawadekan butuh poni nggih danang sira atur senawi dadakan kumpulake sing ana setahun kalaku marang kawadekan butuh Paman Prabu Sumaraja ana sing diwarake wajan bener kok pemane sing ditangkake Paman kok masyarakat kudu nggih kaya ora kepenak ajure sakane rasane sajane ana tribune panas banget mati Wajana siro merasa Paman Prabu Sumaraja obat yang butuh merasake wah tribun rasanya panas banget Mas nah jangan siro kudu sing hati-hati obat yang nggih Paman Prabu Sumaraja jangan siro mas saudara Prabu butuh apa jangan siro merasake Sadro wana tribune iki panas banget. Iki kawan. Ora tribune rasane panas banget. Jangan selalu berusaha hati, mati begitu. Jangan selalu masam bodoh. Jangan begitu. Jangan kalau sama aku jelas-jelas solusi. Ya kerja cuma mana tribun, apa sampai kawan Paman Prabu Sumaraja. Kok mati akan butuh kemarin matur Kamojo. Matur sing Kamojo. Kok mati akan butuh. Jangan kalau semangku. Diutuk joget rakon boyo. Boten alas tunggal punapa. Lan boten enten sing ngujuake karo Prabu Sumaraja. Nanging kok pilih enten pawongan itu negari. Cuman itu makam ya jero katono Tribaya. Paman Prabu Sumaraja. Ora usah tekan kursi kaki karo kecono. Cekap bobo mati sing bapak nyipring-nyipringake kok. Butuh poni nggih Paman. Masak sing kebalik sun. Jangan sira ora jual panami. Nang sinan sira prabu taat kalani. Yo kesatria wana Tribaya. Paman Prabu Sumaraja. Ora usah kuatos. Kok batur bakal ngujuake Paman Prabu Sumaraja. Jangan selat hati meninggi jangan selalu masalah selalu butuh tapi jangan selalu jaga bareng-bareng wana Tribaya terang sakit barang aku Sumaraja iya Pak makin dulu bola asli nomor kami tenang salah setuju kami mobil
Aku orang muda. Kamu kan? Aku siapa tu? Boleh kita musim mana berbuat boleh lama. Kurang ajar. Drogot bola ayo wong ora radial tenang saja Aku sendiri tinggal. Kopi tinggal. Ya itu kan sing duwe rekenan. Ana dolo rumet dina mejugruk ya itu. Kuwi ketinggal. Saja wujud toko semuanya berat boyo. Iki saja wujud kami. Wujud nyambit ini. Pojok nyambit Macam bener. Wah, kata jono ini. Ayo, jono ini. Pakai timas baca ke butuh. Coba jono ini. gawe mana mengawe ya Awas tapi mundur. Oh, kelengang. kayak layangan kayak geleng-geleng Balik kowe sapa? Ah, Adipati Runggu Buto. Sing jogo ana tribut ini. Nalake. Aku juru layar sok kabur kanginan. Iki sapa iki? Hebat gue. Masa sih faktor sikile kelantet. Sepatuan we. Kenal lagi. Aku bobo pada angkat buto. Bobo pada angkat buto. Angkat buto. Angkat buto. Sing jogo negeri boyo kene. Jogo ana tribun ini. Kowe sapa? Nalake apik juru layar sok kabur kanginan. Layar sapa kabur kanginan. Iya. Layar. Layar sapa? Juni kae. Iya. Dijak tole. Atutan tole. Layar. Kowe ora ngerti. Kowe ora trimo ora ngerti apa jago menungso. Aku ta. Tenang sira dua tenan. Layar. Oleh telung bengi karo boyok. Sendet tanjung. Kowe ora ngerti. Abu. Tembok sendiri kuwi apa? Boleh. Ana maning we. Harus benci kok. Jadi ana maning kan. Ana kae. Tadi lo
Dia gue gila. Yo. Saya telat. Mak ane buta. Ah, pada orang komplek kalau mak-makane. Iki ngawas iki ya. Oh, Waduh, lah ngerti mamane sering nang komplek kowe. Wong sering merosot iki. kok Woiku. gue ngakak malah ngakak kak. Pon mari merono. Ngacak. Ah. Maksudnya ngakak. Ayo kowe sapa? Kowe tambah alami. Ya iya. Kenalake. Ingsun sangka Budimaraja. Tande bawa sawana Trigoyo. Ya, sabare sapa? Kenalake. Ya, Aku juru layar saka Bintangida. jangan sirawani mlebu Trigoyo. Kajak. Oh, layar. Aku tak tolek kok. Jangan. Angko kontol. Waduh, potongane bener. Ah, Sino kok kontol. Kalau mau kok paran. Iku silite ora putih. silit yang merek mendhuwur. Iya, Kau. pareng isin kowe. Pantes sih. Ayo kongon rene. Oleh kok urip panggil. Yo iya. Ini. Tangi oh. Gila sapa? Juru kemudi. Rumah di. Nah, Aduh. Dengan ati bro kene arep. yo kepen terus sak jurune alas. Ono ndote. Sung. Iki sapa ya iki? Ora ajar kowe iki. Kenalake, Ya. aku Bobo Masyarakat Desa. Ah, Sing jogo ana koyo kene. anjir tuh ana tipe Iya. Ah. Kowe sapa? juru layar. Kamu? Juru kemudi. Ojo kurang ajar. Kali rau. Iku mau dulurmu layar. Iya, mana sih kalau Kowe layar. kemudi? Kewadi. Iya. Kewadi. Ah, Kowe adol saka kabur kalingan. hah? Arep apa? Keliling-keliling sak jurune alas. Kewadi. Ya. Yen kowe keliling-keliling sak nalar. Ah. Kowe kudu baju kabeh. Iya. Macam padung. Kayak gini. Bos ya. Oh, jam siji lewat Iya. Lain sekarang. Oh. Ya itu. Ayo sapa kanca dijelasiro. Juru kemudi. Takon iki mati. Kabur kawinan. Sana sirawani Bono Trigoyo. Iya. Badhe apa? Atuh kancakan. Ini. Kabur putih. Waduh. Iku. Iya. Aduh guntek ke wong telu. Ya ukurane mulai samono kau. Ayo kongen rene kakangmu. Kakak ngomongnya. Iya. Kang hati-hati ngadep kakak. Ayo kongen. si aduh. Ini kan. Curang logo. Curang sobo. Waduh. Jangan butuh pancen bener kawan. Delokan urutane padha. Iya. Ora ana sing guwur. Ya memang sak dolor bojo. Kok sing ketok muda dhewe kawan. Ah. Sing iki paling kuat dhewe. Lu wong arek dolor kang dadi tuwek. Delokan adikmu. Ah. Paling enom. Ya iya. Paling bengok kabeh. Bengok ya. Pejar paling enom paling bengok. Kowe tak dhewe ning kono kowe. Kok padha tak butuh.
Paman ampun, Tuhan Mas. Jagat dewa Baduryo jagat. Besok aja di tas lalu sama sepinakan itu. Hari sini dong. Jalan dalam tidak pakai terus soal. Ya maklum saya orang ini benar-benar jangan takut bilang. Ada segala jelas, segala yang Ayo. kenalapi. Itu sang Prabu Singaraja. Kan depango sesat jaya negeri. Sebenarnya sopo. Prabu Singaraja yang kita memarang isu. Panjenengan Apa dari tambur layar kemudian? tabur layar kemudi. Ah. Tenang sira wani Prabuana Tribaya. Kadya apa tabur. Singaraja sampai tutombo. Tambur layar kemudian wali kalau beli sak dari Wono Tribaya. Cuma siji ngene pangkalan isu. Salah. Tenang sira wani Prabuana Tribaya. Cuma ngiringi Pandoro. Iya. Nene tambur. Jangan kono Pandoro wajana rene tambur. Sing hati-hati sira kabeh. Ya, ayo aja rene. Oh, kok jangan tutup. Tenang sira wis Sampai tinggal itu. wani Prabuana Tribaya. Cuma ngiringi Pandoro ne. Nang banget tambur. Tidak udah aneh ini. Barang melaku-melaku. Cuma delok iki ning jero. Tidak karena gerak aku. Wong bagus. Sopo ada di tenan. Lah sama dipinakan dulu. Benar sih kok jelas salah sih kok ya. Kenal lagi. Itu camprap Singaraja. Nanti bangun tetap jelas wong negeri. Samane sopo? Kata samprap Singaraja. Aku kan Raden Panjis. Hah? Jalan Raden Panjis suwe. Jangan sira aja kok dua selaku. Buane dokata jere Wono Tribaya. Aja ora jangan. Sang Prabu Singaraja kabeh ngerti ya. Raden Panjis ora adonan pesisir jam sari yo. Sampai itu beda asake bakal kok betul jalan kagalan. Jangan sebarat ojo dibanjutake. Aku cocok apa protokolnya? Sang Prabu Singaraja. Raden Panjis berarti Aku sing kecap. Raden Panjis merah. Kok panjenengan sira ora ingat karo bagus tenan. Ora enak arep kok Sang Prabu Singaraja. Hah? Raden Panjis merah. Wong ini. Jangan sira selalu. Aku sing kok njogo. Suwe mana saat dikatakan kok wis. Sang Prabu Singaraja. Aku sing jaya iki. Yo ngene kudu dimusnahkan doro. Bener. Lek, ngene ya, aturan main. Saumpamane aku medheri
Rambut buta. Sambung nenek aku pasaran sampai mlebu. Yo maju. Sampai pasaran ade mlebu. Iya. Nah, Dia nyandak kala burai. alah nyanduk. Nyandak kana manjai. Kalau Paling kopi. Aku wis pengasan tak kok memburai. Kalau partai dia juga barang. Candak lecek burian, candak cek. Wis jangan ono mlakau. Mongos ya ya. Sambele sisanono. Yo. Panji Sumera. Ojo baju kabeh. Lihat mau beratabe dono triboyo Bali yo Panji Sumera. Aku gawe sambel lek awakmu tak kawal iki. Jangan jerapa sing priyo-priyo kok dhewe Panji Sumera. Kowe ora romo kabar Sunan Triwo. Opo Pak jangan butuh ora apa-apa kalau pandis dari berita. Kasih batak siramu. Ayo tandingan Panji Sumera. Ini mah kan orang. สงกรานต์ Ayo sama sama sopo.
Koncone kok perlu berian, perlu berjangkrik. Tunggu aja dia kan. Isi ngopong-ngopong kayak kasar nih kan. Canggih. Ono bengi Cingkring. Kenapa kan nih? Kenapa kan ya? Rai. Rai, mana sih gitu cat tulungi nyandi kau? Untuk nolak kayak piro? 3. Sing loro. Sana wae kok nyendok. Nyendok ke wongane. Waduh, bukan nyendok kok ora kerja. Kone kene iki kakangmu karo adekmu iki dokel wangian. Cek, opo iki lho mari nyendok pisan. Durung temenan kok. Sekali bruto kalah, sisi cek cadak kek. Bialangan semua bialangannya ada pencokan. Luput. Tiga jawabannya. Kongkon jogo pencokan. Dengan dia kan ini umien kabeh. Jane istilah dulu kencal-kencal ngono ngene. Iku mentan kowe kok ambil kowe. Kabeh. Iya, Nak. Ono. Kang loro moncalan amet pincukan. Kang siji moncalan amet pincukan. Kang tabung paisol. Bas, apa sih? Ya kakang di ronde, makane iki kan dibunuh mau Ya paling kok kerja pangan. Wong bocah ono ngarep iki. Masalah. Oh, kepengen iki nemburi. Mongker batang jeleng. Hargane jogo ya. Mongker tingkat panggung. Ya nak. Alah. Kok bisa kaya ngono ora apa? Jawane abe kongkon kalah we. Mane sing gilam. Sing gilam paten ngono jero sing gilam. Kok ngasane jare-jare tak bentukane pengajan bingung-bingung. lagi ini. Pun gitu. Buto telu mati loro berarti kari Sang Prabowo. sampai iki mulai mau dono gawe nih. Bener? Biar bulan nunggu di pincukan. Yang ini kan gak ada gawe mulai mau. Asum jogo lancar mereka. Iya. Semua orang kan yang disangkani apa-apa. Yang ideal bisa lebih awet mewah. Ini ya. Sang Prabu Singaraja
Alusan, kepiye ceritane negarane kok kecilan kok niku? Omongan apa pun durung anak-anak peperangan. Nggih, Ndra. Pati mau wis katene gak ono. Nggih. Kok kecilan niku? Oh, wae usah cing-cing wis. Kang, kesan-kesan Kang. Kadoan suare wong bontok. Apa tak kok? Yo Pak. Iku Sang Prabu ya. Iki lagi sutok le. Ana ning jero antok. Ora budak. Budak. Sutok iki lho ketok. Sang Prabu. Gede. Wadon-wadonan niru kok sing ana wae. Pateh, kang loro kok sing Wadonane panik. Kang cilik kok wanjau. Kang loro ku lanang. Cinta wadonane. Oh, mau wadon lu masih cukup. Apa sewani kata ora karo butuh. Kakang tole Amindoro. Tak kira kowe. Ale roja bisa nunggani rak sirep-sirep kok. Oh, nunggani pincuan. Iya. Ora dene madang ngene. Sing ngenteni kakang tole. Kabeh. Iya jangan anak-anak peperangan. Ono Tribaya pasrana yang tambur layar kemudian. Ini layar. Wana Tribaya ora bakal tak masak kemaran jeneng sira. Jeneng sira bali wae. Kakang masuk bilang ini duel ya, Son. Ayo bali. Kon biar kan. Yo ora oleh biayaran iki wis kok ngene. Anu pani kok kene. Kenapa kowe balik? Wis ora ndara. Ngomong iki kagelam. Paksanan ya. Udah ngetok, udah kenal. Ora iso ngamuk. Maksudnya kok masuk kayak nyoyok-nyoyok ketipu le. Orang isi jauh janting loh. Atau menu. Dipaksa mokso. Kok ini kasar, kurang halus. Si kongkon maksud dia kakak. Nyoyok-nyoyok. Ayakan dari halus ya. Apa tak kok? Era sang Prabu ya kenal. Ini wana Tribaya ora bakal tak pasrahke. Biar aja leren keringetan. Kowe ora melo perang. Gayaanmu bathuk ning mburi. Aja ada perang we. Iki ora ngetokno gringet. Ya jangan Kancane sing loro. ya jangan aja semacam biarang. Kono. Singkit nek kan. Singkit nek we. Saiki ngene Maman sambung lare kemodi. Sang Prabu Singaraja iki kae siji. Tetep kanakan peperangan ya. Ya nggih. Ngene, aku manakan sayu boro karo wong telu. Kepiye? Wong telu, sapa-sapa bisa materi Sang Prabu Singaraja. Zamane akhir tak golek nabudi sing ayu. Kepiye? Ngene. Aduh, wong bodo aja. Oh, ora kali. Kok makan disebut pelasan kena buat dasar biarongan tak bunyi ya. Makane ra bener jero kali ini. Tenang, rambianan bunyi-bunyi akeh. Iya. Piye, Maman? Kowe wani? Wantun to. Kowe wani? Kowe wani? Wantun. Oh, sampai zaman pun lah. Iya. Di pasukan layar. Ini Maman, ngomong wis sepisan Kak. Sang Prabu Singaraja sakti wong. Dia panjang saksi Itu wong. di bedhe cincin. Kene wong telu dadi siji wong siji dadi telu wong bareng Sang Prabu Singaraja. Ya oke, sampai istirahat. Oke. Apa kawan beristirahat? Kawan beristirahat. Sures, Hah? sures. Silawanai. Mana? Boleh. Panai. Panai. Aduh silawani. Iya. Isi mantan. Jadi dia tinggi kayak Siap dirobok Jakarta. Ah, manajelis. bolo. Potongnya keroncongan iki wis. Kau sepengemu apa punya ya. Biar panggang. Le iri jadi biar udah dikasau. Masuk ke kasau. Potong tapas. Iya. Lore dilungguan iki kok. Wes, siaraja. Ya layar. Kono Tribaya pemuda lan peperangan Sigal. Ngene tambul. Ah, Wana Tribaya
Orang bawa apa serang kemarin serang siru. Pancen sira bertahan ngono. Bener. Isa tetep rebut ana di boyo. Salah. Serang siru dari awal ngomong. Loro bisa cuk bisa terus rebut ana di boyo. Ana di boyo sing bebas bukan dadi karang perdesa. Sampun ke barat. Iya. Serang siru kalau siru aku tuh. Ah. Terus serang samping kita ngomong. Cerita sing benar. Sing ora jono sundar.
Makane panas ah. Sing lho kae sing ngamateni ae. Wah, ngakau. Hei, ini kok jangan selamatkan ya orangnya. Hah? Ada selamatan. Selamatan apa nih? Iya, ada sama di kecilan ini. Rebutan kesal. Aku lagi di sopong ang panas yang orang ini. Kipas, kipas. Minum. Angin, silir, panas. Selera angin. Kemana nih bener sapa? Yang nyata lu jadi sampai kila-kila ini. Yang gede. Biarang kakak dia wasit. Biarang ketemu. Yo, abene. Iku mau wasit gue. Arane ketua. Sampai lagi keren ya pokoknya. Ya pancen keren. Wong kula iki apa nek jerek-jerek kula iki pancen kudus. Aja kula pancen kiambak, kula mesti bisa. Ya mana ada yo jalan dole kula aja. Wis kula pengen kepilih ya dhewe. Berarti ini wis aman. Aman kok ngono diboyoni. Ini ya paman ya. Lewat benar mati. Pani seberapa patah di air besok tak beda. Yo wis jelas kudu Ayo mau. udah jalan apa kan? Iya, monggo. Sini. Duduk. Duduk. Itu kebanyu kok. Mati gak roh ya ayo. Anu na trong hiếu. Đi ra ngoài kita. Chạy. Gitu.